Tiga lima kah? Sote kafe Rin, sak mana Rin? Kafe. Murah Rin. Selawe gedene ngene Rin. Rin. Selawe gedene ngene Rin. Selawe. Selawe. 26.50. Selawe ae iki lho. Gedene dak. Selawe. Gratis. Kambing turun harga. Nego. Nego selawe nego. Selawe ta. Tapi sangklir, Pak. Sangklir. Dengan sekarang iki gede. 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 Ayo, sini pasar murah-murah ngono. Selawe sini Powel iki ya. Ini kita butuh ban. Oel, ya.